Yayat, Yayat, Yayat. Kosek piye ceritane? Lah wong mi. Cat mangan wis rong piring kok ambruk. Ayo ngombe, jaluk ngombe. Ayo. Bar ngombe kaya apa? Ayo budal, ayo budal, kadek. Dak yuk, yuk. Lo, lo, aku diraya. Ganti. Yeah!
Oh,
Las tenang rasa nih. Jakarta Kalimantan. Lah bodo turu jalan opo iki? Lah sampean ra ngrasakne Pak De badan sejenuk tok ketok nganti cikal jek kok mlayu-mlayu. Lah jamu ra dikeki yo. Jajal tak wene iki mbok menawa gelem joget hibur. Tamune Pak Juri karo penonton sak Indonesia Raya kene. Apa kurang warek permasaku mangke dicompe rawon. Lah iya. Masalah. Lah iki yo macak ganti koyo ngene. Yo kepatan. Duh iya. Lah ngene iki mang le nutuk. Biasa 400 edur iki bebas. Tangi. Kok nambah gawe kok pegat. Oh. Banyak prakepingmu iki. Oke. Kesel lho, Lek. Ayo, kudu tangi nambah gawe iki. Lah iki mari pojokan. Perlu cara nih kau naik gendang gendrung, payumu kapan? Monggo, tipe tangleti panyuwunan ini pun apa bopo? Bapak menawi ngersane. Cek tak tekonan ini diwong emang. Panyuwunan ini pun apa? Wong ini kagum libur. Nih, panyuwunan ini pun apa? Setunggal-setunggal. Bapak menis sakit ngadosi, kagum libur para kadang pamirsa. Melih gini pun bapak juri dalam warga sedaya. Eh, dicomeng om. Nyambut gawe ra toso ngombe. Ora ngombe ngelak. Lek ora ngombe yo ngelakno le. Jajan ngombe lagi tak dicitani lagu. Jajan jalu lagu apa tak tekonane ndi wong iki mang doan. Apa? Bapak Senen, menawi ngrasakaken dedaharan menapa ingkang ngrasakaken. Ngene lho, bapak yo, tibake ora njaluk panganan mari dikone kono. Merek wes lagu. Wah, oh, lah dirayani Mas. Payu kuwi. Apa jalukane iki, Mang? Jaluke apa, Mas? Wah, permintaane apa? Dewa Tresna. Napa? Yo, Dewa Tresna. Ngrasakne lagon, ngerti lek enek prawan ayu. Duwe karo Mbok Risa. Ngrasakne lagon jebule ngoten. Nggih, Bapak. Nggih. Monggo sesarangan Mbak Risa kageng libur panyuwunipun perwat Diabala Dewa Tresna. Ayo kudu tangi. Sesarangan Mbak Risa monggo. Wadah yo ngateka. Dipun aturaken para kacang pamirsa. Ugi dumataripun Bapak juri dalah keluarga sedaya. Monggo siaga. Hei Besti ayo joget bareng-bareng. Mosok. Sesarangan kali dolar. Apa iki? Joget bareng-bareng lo Besti. Monggo disiapkan Bapak. Nyapri kene kene kabeh iki sik. Jarane jalo apa iki? Dewa Tresna. Joget ya. Oh, malah jalo okay. Dewa Tresna to iki. Aduh. Tapi yo wani joget bareng-bareng. Monggo. Ayo. Ayo joget tangi. Wong penonton-penonton iki nunggu bintang tamune sangko Malang Karangkates Duren. Dia paling kesepuan bintang tamu yang dulu ayo. Sinten bapak, bintang tamu ini sinten. Sek lali aku mengaku keling aku meko. Aduh rek kok lali ya apa sih. Malang Karangkates Duren. Ini nih pun para kadang pamirsa. Niki monggo sesarangan pamirsa ini ngatas paripurnane pagelaran. Menika wonten bita tamu nih pun. Nah, betul. Monggo sama nikah dipenaturakan Dewa Tresna sesarangan Mbak Risa Kalinggo Laras. Monggo. Jarane diderehne Mas. Peh, kepange diderehne sik. Wek jogete banter ben rame kok. Ya opo sih iki, Rek? Oke, ayo tarik, Bu. Joget to. Aku cinta padamu. Ayo, orang
siro yen wis kasedhaku I'm sorry.